أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعين به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبه قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم اثني عشر نقيبا، وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتم الله قرضا حسنا وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار، فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به، ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم، فاعف عنهم واصفح إن ولقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل. ولقد أخذنا لنيكي تمن ngalap ingsun ميثاق بني إسرائيل ing perjanjiane بني إسرائيل بما يذكر بعد pandang ميثاق rupane bima yuzkaru ba'du kan barang kang wis ngutur ma ba'du sausa iki engko ngguri keterangane. ولقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وانيتي تمن ngalap ingsun tegese mundut ingsun mundut agawe ميثاق بني إسرائيل ing pira-pira perjanjiane wong Bani Israil. وبعثنا فيه lan ngutus ingsun
وبعثنا لن تسنسر فيه وبعثنا لن تسنسر فيه قال ما بعثنا التفات متعين عليه عن الغيبة وكو أصالي ولقد أخذ الله لسيكك وبعثنا بسنك وبعث الله ولقد أخذ الله لن يتمنون الله ميثاق بني إسرائيل إن برجاني بني إسرائيل وبعثنا لن يتسنسون فيه قيل المعدنا التفات وطعين عليه من الغيبة مكواس عليه ولقد أخذ الله سيكي وبعث لن تسنسون ngangkat tingsun mindung saiban Israel isna asyara nakliban ing 10 nakib kepolo mergo honor olas apa nih nakliban kepala nih mergo sak kelompok-kelompok sak suku-suku وبعثنا لن تسنسن من دون سيدان إسرائيل إثنى عشر إن رولاس أباني نكيبا بكم شركم رولاس أبو رولاس إبو جمولي زمان نبي الله يوسف والله أعلم زمان نبي الله يوسف كوي نبي الله يوسف إني رأيت أحد عشر نبو كوكبا أكو رسول سلنتان لسلاس لنتان إبو سنجيكار باكن تلور jadi رولاس سأ نبي الله دينان Yusuf. Walakat ahadallahu lanyipti teman-teman utus walakat ahadallah mudut Allah misaqa bani Israel yang perjanjian bani Israel dijanji kan netepi kitab Taurat diturunno kitab Taurat sausai nyebrang ana ing apa wonten ing lautan merah yaiku ancurin apa Fir'aun rusak Bani Israel ngaleh ning sisih wetane lautan apa merah lah kapan sisih lautan merah telatah wis telatah ora telatah Mesir tapi saiki dudu Mesir mergo napa turu saena iku Wah Mesir. Lah kok iso ora ono parake mergo ora ono nabi-nabi sause Bani Israel sause Nabiullah. Sause Nabiullah sing Ibrahim kecoba oleh wahyu itu sangka napa? Sangka turu saena. Mulane wa tini wa zaituni di wa turi tini wa hadzal baladil amin. وبعثنا فيهم لن ينقسم فيهم إن جنب إسرائيل منهم أقمنا جميعا كنسل إثنى عشر ركيبا من كل ست سيسا بزابا سأ turunan نقيب نتاك بولو jadi kepala suku-suku suku fulan sampai jumlahnya kata dengan kalimulas يقول الله تعالى وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون يقول سيدي وانا كابان وانيكو مسي إلي سيدي Kumrak ingat ase janji ingkang umum yaitu janji nalika Nabi Allah
Musa alaihissalam janji ingatase wong rolas mau kelompok. Iki walaqad akhadna mitsaqa bani Israil. Ya zaman Nabi Wali, wa laqadzukuru ni'matallahi 'alaikum wa mitsaqahu allazi wasaqakum bih. Kuwi ini ngopo iki? Ukuru ni'matallah, ini mati Allah. Wa mitsaqahu rupane nikmat Islam. Jadi wong sing dieling-eling nikmat sing siji disyukuri nikmat Islam nomor siji. Nomor loro nikmat misak. Lah misak ing dalam umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaiku misak gawe perjanjian ning gone sahabat Ansar. Sahabat napa? Ansar. Nalika tanggal haji mana haji ini pun mereka ngatasi misak. Ini uzkuru ni'matallahi ni'matallahi alaikum wa misaqahu allazi wasaqakum bih. Janji Allah allazi wasaqakum bih. Kan Allah janji-janji ikhwe kabeh di kelawan nabi. Ikhwe ngiling ya. Dan janji ini Allah iku aneh ini kudu wong Islam sing dibiat sahabat napa an Ansar ya sing nerima biat iku wong desa ini tak kena iku al-ma'ru ini nah ini kita iki mazhab mazhabnya ahli sunnah jamaah itu orang-orang ada wong desa-desa itu gak kena yes itu kali-kali kami sing kompo biati kaji nabi kena situ ya iku apa jenis yang bisa ma'ru al-barra ibn ma'ru lah saya ingin rana yang ngatasi biati Bani Israel sing di biati gede-gede rupanya kepalanya suku akhirnya bintang kali kali wawas jadi yang ikan yang ngurung lah sih yang gede-gede tak sing anwe Bani Israel karena kaji nabi gak yang bisa wong cilik, bahkan yang Islam orang wong kuras tok kabeh. Wong kene mergo anna awwalu man bai'a Rasul sallallahu alaihi wasallam al-Barra ibn Ma'ruf. Wa huwa min ahli Madinah. Gawane tani, wong tani iki bentuk-bentuk ning wong. Ya. Kaiso nek bentuk, Lha iki pinter wae mah tani, Al-Barra ibn Ma'rur awalu man ahad al-Rasul sallallahu alaihi wa sallam wa anta mihidayah kaji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam orang li ta'ifatin guna ta'ifah orang golongan tertentu siapa lagi? Wahada Jawa, wahada Arabi, wahada Quraishi, wahada Misra wahada hilang-hilang saya ini nerangnya yang atas biat Bani Israel وبعثنا منهم اثنى عشر نقيبا بأن تأوتس رون رولاس جولونان إكي وان كتو كتا كابي لكلم تبيع أتيكو مرغو كان يلاتي موسى ويس منان فيرو أتيك جاتو لأن إكو كان وان إسلام كا البراء بن معرور تبيع كان ينابي وان كان ينابي تبكير waif apes sampai sing delekno wae ra wani dadak sing delekno Abbas agamane sing wong kafir Abbas iki ala dini kufri ya iki aneh iki dadi sing pehasa iki nak kanjeng Nabi kan ora kafir sebab sama Abbas ibn Abdul Muthalib tapi dia ini ngerti bener kanjeng Nabi mulanya Abbas ngawal nih kajian Nabi lani ku pernah aneh jadi hak iku diakal ruin iku hak nangin wong sing merti hak urung mesti jadi tapi agama nopo Islam tapi barang hak al-haqku ahakku ayutaba lani ngamal sing ditompo jadi Allah subhanahu wa ta'ala
iku wong mesti ngamal ing wektu Islam. Kadang wektu kafir ditampa, kaya Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas gak ono sing wani ngawal Kanjeng Nabi. Nalika panjenenganipun Kanjeng Nabi biat nang Ansar, yaitu para sahabat napaan? Ansar. Sing ngawal Kanjeng Nabi gak ono wani liyane Sayyidina Abbas. Mulai Kanjeng Nabi datang Sayyidina Abbas iku parek. Sampai nalika ditawan Sayyidina Abbas mergo merangi Kanjeng Nabi dikasih karunia digoleno coba. Jadi sambungan perkara aneh jadi aneh. Karena Sayyidina Abbas ditawan dene Kanjeng Nabi menenggone perang Uhud. Perang Uhud tawanane Kanjeng Nabi 70. Setengah saya 70 Abbas. Iku Sayyidina Abbas dhuwur, golekno jubah dene udo mergo wong keplayu-payu ra kasih udo-udo. Dene ora udo tanjang, udo tandangane sing anu wis entek kabeh, nggih. Dadi kalek tandangan sing ala-ala, golekno jubah. Ora ana wong sing jubahe pas karo Sayyidina Abbas kejaba jubah Abdullah bin Ubay. Wa raisul munafiqin. Nah, kalau perang Badar, kafir orang Islam. Ana wong kafir. Rupanya sama Abdullah bin Ubayin. Ya, Abdullah bin Ubayin, wong kafir tidak jadi balane Kanjeng Nabi munafik. Sengono Allah yang gawe. Nggih. Kalau perang Badar, lan Sayyidina Abbas wong sing tresno Kanjeng Nabi, sing ngawal ing atase bai'at Uhud, bai'at Al-Aqabah, dadak dene merangi Kanjeng Nabi melo Abu Jahal. Abu Jahal. Untung Abu Aziz Abdullah Aziz Abbas orang melo mati. Tapi melo ditawan. Jadi tawanan nih Kanjeng Nabi mesti di Abbas sing kepare keluar mantu nih dewi. Ya itu Abil As. Yeah. Lah Abbas niki nari orang lo BAT Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sing kawitan salaman kan jadi Al Barra ibn apa? Ma'rur. Ya. Yeah. Sayyidina Abbas di kulon sandangan. Sing ono sandangan sing pas kayak Abdullah bin Ubay. Diweh. Nggih. Mane Abdullah bin Ubay barang mati gawe ulas. Karo Kanjeng Nabi dhuwur iki jobahe Kanjeng Nabi mergo duwe jobah dhuwur. Nggih to nggih. Lah mane sepira apike wong apik nek ora oleh iman ya muspro. Pamipun nggih. Ora ono mati sing dikei jobah. Jika jubah karo Kanjeng Nabi jurus jubah Kanjeng Nabi kaya Abdullah bin Ubayin putrane semua Kanjeng Nabi semua didoni komo tapi tetep jawab Allah subhanahu wa ta'ala Abdullah bin Ubayin senar tinggal apa? Berapa apa Kanjeng Nabi diwang lah la tusalli ala ahadim minhum ma ta'abada wa la takum ala qabrih. Jadi aneh ni gitu. Jadi ini beda ni BAT awal BAT Rasulullah taruh BAT Nabi Allah dan Musa. Nek BAT Nabi Musa, Musa pun gagah, Fir'aun pun jatuh. Gitu ke? Di BAT rolas wa ba'atsna lan nangek notik sing ngangkat insun minhum isna asyara nakiban ing rolas golongan. Lah wong rolas iku kabeh Bani Israel. Lagi Nabi kah? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kah? Sengbeat, kawitan beat, ora wong kurek, tapi wong desa. Rupanya Al Barra ibn apa? Ma'ruf. Macam-macam. Mulane kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jalasa. Kanjeng Nabi kinara. Wa indahu Al Bilal, wong Iran. Wa indahu Suwet, bangsa Barat. Wa indahu ashab Rasul sallallahu alaihi wasallam min al-ansar wal muhajirin. Kanjeng Nabi kinara sandinge ana Suhaib. Suhaib iki wong barat, wong barat wong Romawi. Wong Romawi niku bangsa apa barat, wong Bulan Londo, nggih. Ana Bilal wong Irak, nggih. Ana apa jenenge? Ana wong Ansar, Ansar ana wong desa, ana wong kutha, nggih. Ana sahabate al-muhajirin. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bu'istu lil apa bu'istu ila kafatin nas. Aku diutus nang kabeh manusa. Kudu ora nang wong kuwat to, ora nang Arab to. Ora nang London to, mergo wandane ana rupane sih.
Wong Ireng ana rupane Bilal, nggih. Wong Asia Timur ana rupane sahabat, iku sahabat apa Salman Al-Farisi. Iku wong apa Persia, wong Persia wong Timur. Jadi kaji Nabi sahabatnya macam-macam sing biasa macam-macam wale sing iman kaji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jami'un nasi kafah sekabian yang usah sekabian ya lagi merana BAT Bani Israel mung wong Bani Israel iku aja gulai sing kepala suku-suku rupanya apa? Rol? Rolas izna ajara naqiban minku yusudutin saking saben-saben turunan kok ana Bani Israil kok ana rolas napa turunan nakibun utai kepala ya kunu ana nakib kathira dikunago ala qaumihi ing atase qaumi nabi bil wafai karo bil adi tausiqatan krana gawe kumandel alaihim napa alaiha alaihim ingatase tausiqatan alaiha tausiqatan krono ngukuhno alaiha ingatase kono yasi misak lah kalau bisa rolas mereka putranya Nabi Yaakob itu rolas ya itu ada Yahuda ada Yusuf itu akhirnya rolas sampai turut-turut sampai akhir zaman ya tetapi mentale lah rolas itu bodoh karo kabilah nih orang Arab waqala allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataitumuz zakata wa amantum bi rusuli wa amantum bi rusuli wa 'azzartumuhum wa aqaradtumullaha qardan hasanan la ukaffiranna 'ankum sayi'atikum لَأُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَلَأُدْخِلَنَّكُمْ لَأُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَلَأُدْخِلَنَّكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ من تحت النار فمن كفر بعد ذلك فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل وقال لهم الله من ذلك لهم على النقابة Atau maring Bani Israel, sapa Allah, inni ma'akum. Teman sekuning sun, iku sertane selamu kabeh. Fil'auni kelawan mitulungi wan nusrah. La'in demirti aklatin akam tumus sholat. Demirti lamun jumenengi sirah kabeh yang sholat. Wa ataitumuz zakata, lan paring sirah kabeh yang zakat. Wa amantum birusuli. Lantiman sirokadek lantiopuro utusan insur. Wa azar tumuhu lanulungi sirokadek ing rusul. Wa akrasumullah. Lan ngutangi sirokadek ing Allah. Qardhon hasanan bin infak. Kelawan aleh infak disabili. Laukaf siran naikti. Ngebunsun angkum sayiatkum. Walaud siran nakum. Lan yakti. Ngelepon insun ing sirokabeh jenatin ing sirokabeh swargo tajri mili minta jial anggar saya sarsari swargo apa lenggar iki janjinya Allah kita apa rupane al-iman sholat zakat ya nulungi agamanya Allah iki umum iki lah nulungi agamanya Allah itu apa rupane yang berkebutuh agamanya Allah itu butuh duit ya
fil usri wal yusri. Ning wektu gampang wektu angel, fil amni wassalat wa fil harbi. Ing dalam wektu keamanan lan wektu perang. Nggih. Iki mesti buka kuwi. Iki tok iki umum iki. Kuwi agamane Allah iku padha. Saiki ya padha. Kowe takon agamane Gusti Allah, ya butuh duit. Masjid, butuh madrasah, butuh iko, butuh iki duit kabeh. Nggih to, Bos. Nggih. Lah kowe kapan iman, iman ning Allah, iman ning utusane Allah. Kabeh. Lah iman ning utusane Allah, iman apa sing dikandhakaken dening para rusul, iki dadi pokok. Ajaran iman sing padha, hakikate. Kami lasiat yang ke duit mulanya orang-orang wajah itu mesti diam diam balikum duit kamu semua kape wajah orang-orang duit jaya naik ke itu dia mesti ke duit ya kan apa duit lagi istilah agama istilah Quran berjuang ngangge duit utang ngutangi Gusti Allah. Lah Gusti Allah kok utang iku mung istilah tok. Mergo bakal dibayar. Nggih? Yeah? Lah nek bayar mesti dobel. Mulane kapan ke utang sunate nek bayar dobel. Sunate lho gitu nggih. Tapi sing janji gak kene. Paham pun nggih. Mergo nek nganggo janji kowe ra padha karo Gusti Allah. Gusti Allah iku utang. Nek janji dikai dobel. Lah oleh ngutangi ora kok oleh utang Gusti Allah ora kok mergo pikir. Mergo kene coba. Wale jenenge wae utang. Yung Gusti Allah di utang. Wong jenenge ora butuh apa-apa. Coba iki. Nggih? Yeah? Coba. Coba kowe nek ngarani Gusti Allah utang ra pikir. Mengko sing utang apa pikir? Sing utangi kapren apa? Sugih. Mengko gak sing utang tambah sugih. Mergo di Allah Taala apa jenenge dewe Gusti Allah Subhanahu wa taala wa apa alqamanu. Wong nyritakno ing atase apa jenenge pengucap wong Yahud. Gusti Allah itu pekel, mergo kene mergo kok utang. Mung utang ora pekel. Mergo nek mulane wong Yahud iku dadi wong sing napa? Wong sing bakhil-bakhil. Ing dalem bab ngutangi menyang Gusti Allah. Laqad sami Allahu qala alladziina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Sakni wa qalu wa qatlahumul anbiya abirai haq wa naqulu ruku azab al-hariq. Itu dari Allah ngutangi menyang Allah iki mungkin tak iki jadi pokok agama lain aqamtumus salata wa ataitumus zakata wa amantum birusuli wa azzartumuhum wa akrabtumullaha qardan hasana. Kowe ngutangi menang Allah qardan hasana. Kelawan utang ingkang bagus. La ukaffirana ankum. Kowe iki dadi ana kewajiban dhuwit sing liyane napa zakat. Mulane ana hadis inna lil mali haqqan siwa zakat. Mal iku ana hak liyane zakat. Upane apa? Iku wa aqribullaha qardan hasan. Iki ngatasi Bani Israel. Iki nerang no. Lawang Islam ya posting dalam bab iki. Ya iki jenis jihad bilmal. Karena apa duit? Eh? Wala udkhilan nakum. Neki gelung lakoin iki. La ukafiran nakum. Yakin lebrisun angkum saing siro kabeh sayiatkum ing siro-siro dusun ino kabeh wala udkhilan nakum lan pasti yakin bakalan bonisun ino siro kabeh jannatin ing siro-siro swarga
tajri mili min tahtiha sayyisar sari suwaku opalan dah kira-kira kali faman kafara mongko utesun kafir sumba dan lai sa'u semisat nikum faqab dhulla mongko temen sasar sopoy suang nyasa di sawah sabil ing lempengi jalan akhto'a ngeluputi suang tori kol hak wassawa utai sawa mana ni pelasih al-wasat ikut tengah mana ni tengah tengah terang sing jujit jadi mana ni kue orang ni jalan sing jujit neng jalan ingkang nopo miring fanaqadu al-mita fanaqadu mongkopo dong rusak soban Israel al-mita sause Nabi Allah Musa podo ngerusak ing janji ya iku Bani Israel mulai Bani Israel itu akhirnya jadi kafir-kafir sampai ning Yasin ngendikane kan Yasin walqul hakim litunzira qauman ma unzira abau Muhammad wis wong menjadi golongan sing bapak-bapak itu diwujudkan di Bani siapa rupanya? Sing diwujudkan di Bani Bani apa? Israel itu tahu aneh pun Bani Israel itu aneh mereka harus tahu diwujudkan di Nabi-Nabi jadi malah dodro lau kafira ankum sayiatikum wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar فَمَنْ كَفَرَ مِنْكُمْ بَعْدَ ذَلِكَ فَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ مِنْكُمْ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ وَلَقَدْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ اثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا فَأُتُسْ فَأَتَنَعْنَا dene ra gelem nek aku suku-suku mergo akeh rolak mergo putrane Nabi Yakub iku akeh iki ning kale iku wiwit-wiwitan iku dadi sejarah barisan Nabi Yakub. Nabi Yakub iku yaiku Nabi Israel nggih Yakub ibn Ishaq iku Nabi Yakub sejarah Bani Israel iku Yakub mulane garani Nabi Israel dia mau turun rolas ikut tak rolas saya angel mergo gini mergo kepingin matani Nabiullah Yusuf dah sampai saat turunnya dia ngono angel akhirnya seksan ya podong kok turunannya podong matani para nabi-nabi jadi bareng-bareng Nabi Musa mesti ikut ini lakine opo ribut panjen Allah gawe kaya ngono kawit-kawitan sing digawe dening Allah iku nure kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nur bareng tok Nabi Allah Ibrahim nure kanjeng Nabi niku ora Nabi Yakub ora Nabi Ishak ning dateng Nabi Allah sinten Ismail lan Nabi Ishak kok iso apik mergo kerebetan nur oh, jadi jengene kowe nek takok kerebetan kerebetan niku oleh sinar jadi nalika teng kandungan ning garwane nak nggone kandungane gegere Nabi Muhammad Ibrahim kumpul turun nyawa sing bakal titis dadi Nabi Ishak karo nyawa sing titis bagian bakal jadi Nabi Allah napa Ismail lho iki Nabi Allah Ismail iso kesinaran wong nure wis gak oleh mergo wis mentok dateng sini Nabi napa Ismail tapi piye meremeh
Jadi kumpul ini yang gawa ingatasin apa keapian. Ini api-api ane wong kumpul sini ora pate asli. Paham ya pun ya? Wong ora dene sing duwe keapian sing pas. Sing duwe keapian pas sing sing oleh kepencoan nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaiku ning Nabiullah sinten Ismail. Iki Allah wis gawe kaya ngono. Nah Ismail turun temurun disimpan orang Nabi meneh sampai tu Kanjeng Nabi Muhammad. Iki pokok nure Kanjeng Nabi. Mulane ulama iki ana loro, ana ulama sing panjen bener-bener turunane Kanjeng Nabi. Iki sing pas wong panjen turun. Nggih. Turun iku pas wong turun. Titise. Jenenge kala jono pati titis sing mati. Tapi ana sing jenenge al-asbab. Dalan. Ya dalan iku nggawa sebab dalan, rontonge dalan. Lan rontongi jalan iku ning sapa? Ana ulama sing dudu turune Kanjeng Nabi. Kok iso nggawa macem-macem. Ing dalem bab mazhab ae sing tinggo ya Syafi'i ora turune Kanjeng Nabi. Ing dalem bab Maliki ora turune Kanjeng Nabi. Ya Hanafi, ya Hambali. Ning ki ngerti mergo kaya ngono iku mergo kebrebetan. Lah Gusti Allah saking adile kaya ngono. Orang-orang kita sing diturunakan nih gue para umat manusia, pejopo nih gue ulama. Nabi-nabi sih orang-orang nure Kanjeng Nabi Muhammad rupanya Nabi Allah Musa alaihi salam. Kayak ngono. Rasakan lo kah ini? Ini oleh bagi Allah adil. Ya? Ini kau kudu ngakon ini. Ini jenis mazhab-mazhab kiai-kiai kuno. Ya? Saya ini kudu mentah ngantin ini. Ya? Wale ana titis ana ing atase wangsit. Titis iki titis ya titis. Nang kowe titis ora ana wangsit ngono. Sing diwangsit Nabiullah Musa. Nggih, kawitan diwangsit dening Gusti Allah Subhanahu wa taala ketiban nak kitab sing pertama yaitu kitab Taurat, disusul kitab Zabur, kitab napa Injil. To Injil entek Nabiullah Isa ngendika dhateng Bani Israel, ya Bani Israel, inni Rasulullah ilaikum. Aku utusane Allah marang kowe kabeh, wa musaddiqan lima baina aydikum. Aku benerno ning apa sing nggone kitab Taurat, tapi sing penting wa mubasysyiran binabiyyin min ba'di ismuhu Ahmad. Wa mubasysyiran aku membuka ibu apa sing apa sing bunga. Binabi ini berarti Nabi yang tak usah aku. Asmane Ahmad Muhammad. Iki Nabi Allah Zidan I. Nabi Allah Nabi Isa. Mereka Isa entek. Bani Israel entek riwayate kabe bakal entek. Gitu ya. Okay? Sing ide kare Al-Quran. Lah nek wis ide Al-Quran wis ora ana saingane lah iki repot kok. Mati amat. Iku kapan Nabi Isa temurun ninggalan dunia iki susah. Gus par kiamat. Mergo karek Quran tok. Mergo Nabi Isa tok wis tok Nabi Isa ngandakno ora ana sing bener Quran. Lah wong sak dunya Islam kabeh. Wis ana sing gak Islam. Wong nyandung oleh rezeki, eko oleh rezeki nek tok kono malah repot ora ana saingane. Eh, padha karo ana sumur ora ana peter. Ora peterane rusak iku eh. Jadi enak ini dunia, ya ada yang ada, ya ada yang ini, ya ada yang ada yang dunia. Itu tak ya? Ini normal yang ini, ya tak ya? Negara orang polisi, ya orang normal, ya tak ya? Lah polisi ini gak ada yang nyolong, ya orang penggaliannya, ya gak enak. Ini enak ini, enak. Yang kafir, ya ada yang Islam, ya ada yang Eko, ya ada yang ini. Lalu si paling Islam, alhamdulillah. Lalu sepuluh terus, wah, ketuk-ketuk gue ya. Ya Allah. Jadi ini Allah gawe bandingan. Jadi bi'ate Kanjeng Nabi Musa karo bi'ate kare Kanjeng Nabi Muhammad. Bi'ate Kanjeng Nabi Muhammad
wong sing macem-macem. Ning ora gagah lho wong desa. Nggih. Ora gagah piye wong desa. Mbanuan, al-ra'i bin ma'ruf, Iki lebaran zaman Nabi Allah Musa alaihi salam. Iki sing beat wong rolas kepalane wong rolas wong pinter-pinter. Wis dinas pinter-pintere wong iku putrane Nabiullah Yakub. Lah putra Nabi Yakub ana sing seniru, sing kaselir. Dadi keseliré putrane ana rolas. Rolas iku diselir panjenenganipun Nabiullah Musa alaihi. Ning akhire bar Nabi Allah Musa mati kapundhut. Ora karu-karuan. Lah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapundhut, ora karu-karuan tanpa maju. Nggih. Asale mesjide payon. Bar Kanjeng Nabi kapundhut terus dadi napa tembok. Bar tembok dadi napa marmer. Dadi terus. Jadi beda iki kan bedane. Nggih. Ning ora iso puas. Kudu ora kene sing upacara gagah-gagahan. Mugo wong desa mau kawitane. Lha dhewe paham wong sing panati keluargane kanyane iku ojo percaya ning gone bangsane Al-Bagha'i bin Ma'ruf. Ojo percaya ning Abu Hurairah iku wong desa lho ojo ngono iki. Iki iki sing kalebatan Qur'ane sange. Ojo ngono Kanjeng Nabi ku ora kaya nabi-nabi dhisik. Jadi lamun saiki kok upamane Nabi iku kaya sing digomong putra wayahe Kanjeng Nabi wong kures. Engko ora kaya dene Nabi Allah Musa. Ha iki ngelari iki bandingan. Bandingan Allah gawe bandingan, ngarep iki bandingan wong desa sing piat gitu nggih. Saiki iki bandingan sing piat turune Nabi Musa wong roa sing gagah-gagah. Ning kali Allah ora ngersakno Muhammad kaya iku nanging kaya ngene iki. Karek robina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul. فمن كفر بعد ذلك ومن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل فبما نقضهم مونقو سبب oleh rusak Bani Israil mazaidah misaqahum wis dijanji dadak dirusak sause Nabiullah napa mu Musa dirusak la'annahu ngelaknat insun dari Israel abad naum an rahmatina saya ngelaknat insun mulanya kalau saya sampai ngelaknat orang Islam gak bisa ngelaknat saya dosa piye wae saya sampai saya ngelaknat orang Islam kedua sing oleh laknat iku bani nopo Israel mereka kena nurekan di Nabi iku ngelaknat cahaya. Zaman yang bertengah Nabi Ibrahim bawa cahaya putra wayahe Nabi Ibrahim iso dadi wong sing mukmin. Nalika Kanjeng Nabi lahir, raine Kanjeng Nabi ku nggawa cahaya. Sapa wae sing ngersani raine Kanjeng Nabi oleh iman, mergo ana nure Kanjeng Nabi. Iki dhewe. Mulane wong iku kon anu sahabat, mergo sahabat ku sing ngawasi wajahe Kanjeng Nabi. Iku dilalah. Mulanya jengene mantune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Abul As. Iku bareng dene dadi mantune Kanjeng Nabi dene panjen seneng karo Sayyidah Zainab. Mulai Kanjeng Nabi aja-aja gak tau ngawasi raine Kanjeng Nabi. Mergo wong iku kapan ora iman roh raine Kanjeng Nabi geting. Nggih. Geting. Lah kepingin mbah wis ngono Allah Subhanahu wa taala. Bareng Sayyidina Abdul As ditawan karo Kanjeng Nabi mereka termasuk 70 tawanan perang. Sikon nebusi karo Kanjeng Nabi sing 70 sing mampu. Kawitan sing nebus Sayyidina Abbas. Terus Abdul As.
Abdul Asin Nabusi putra ni kanjeng Nabi dhewe niru Usman apa Zainab. Zainab oleh Nabusi di korona kalungi. Bila mana apa gelangi, mana kalung sama Sayyidana apa Khadijah. Kalung sama Sayyidana apa Khadijah. Gelang sama Sayyidana Khadijah. Ali-ali sama Sayyidana apa Khadijah. Diatur mau kanjeng Nabi, kanjeng Nabi nangis. Ya isa aku nampak aku. Aku nanti nampak kalung eling gurune Khadijah. Kanjeng Nabi sajeng gak isa nampak aku. Iki tampak ya, mboten. Solai. Mahana ya Rasulullah. Ila ma'akhutah. Saya sampai betul berkata mundur gitu lah betul kurut. Kan coba mah. Kakil. Balik no waris. Balik no yuk. Balik no balik no. Nangis janji. Janji saya ini. Zainab juga ini. Anakku. Kau balik ini Mekah. Jadi tebusannya orang tebusan emas. Nangis tebusan apa? Zainab. Di balik no. Zainab sekarang juga menggunakan kanjeng Nabi pisan. Urung sampai setahun gak kuat kepengen petono apa? Zainab. Nyerah jenis si tawan meneh. Tawan meneh ngawasi wajanan ini Gusti kanjeng Nabi. Terus apa lo iman? Iku Abul As. Sekarang Mirzani yang ngatasi raine kanjeng Nabi. Oh, wasyadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini nure kanjeng Nabi. Mulanya saiki utun katane wong ku mung sahabat, bar sahabat saiki karek saiki wong-wong sing sak usine napa sahabat. Mulane dari Allah walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana dzunuban yaghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. كيف؟ في أقسام الكذب تجد أن تغفر نور. Saiki ulama kanjeng Nabi ditentukan saiki ulama ummati bimanzilati anbiya ibani Israel. Ulama umatku gunggungi panggonan Nabi Israel. Bani Israel ada nabi-nabi terus. Saya ini umat yang kanjeng Nabi. Orang ada nabi-nabi terus. Ada apa-apa, ini supaya janjinya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan orang Bani Israel rusak janji. Fabimana kubuhum nifakahum. Mongko sebab oleh yang rusak Bani Israel. Mazaidah. Nifakahum la'anahum ta'la'nati Bani Israel. Aba aknahum an rahmatina ta'adjono sangka rahmat insun. Bersolah rahmat Allah. Waja'anna kulubahum qafiyatan. Langga jen insun kulubahum intilat ru'ati ni Bani Israel. Ta'adjono qafiyatan yang kan atas. La talinu koraiso lemes kuluk li kabulil iman. Atina atas mana na atas koraiso kabul iman. Kapil akhirnya. Sampai akhirnya jadi orang Yahudi. Mesti kapir orang Yahudi. Angin kon iman. Yuharrifuna al-kalimah. Kodumuai kabeng kalimah ala rifit sorot. Ini dalam kita Taurat. Min na'ati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya na'ati sifatnya kan Nabi Muhammad wakili. Anna wadi saya kira-kira panggunane al-kalim. Allati wa ta'un jayana. In kalim sopawa aliha. Ing atase kono wae ayu badilunahu yuharrifuna padha ngenti al kalimaan mawadihi allati kan wadahu jarehno ing kalim sapa Allah alaiha ing atase mawade ayu badilunahu tegese ngenti wong akeh ing kalim kalim iku padha karo kalimah iku ning Quran mestine jamak nang dibadno mufrad mu'annas dikain apa mudat itu pirang-pirang yang kaya mengkona itu itu kalim itu nganggu maknanya ngilmu ngilmu itu nganggu maknanya apa iman iman itu mudat itu ngono makanya Allah Ta'ala nanti kok
Al-kalimut tayyibulu. Al-kalim disipati ab tayyib. Tayyib itu mufrad. Kalim itu mu'annas. Mereka ngandung ilmu. Jadi kalimat-kalimat Quran itu tayyib. Mereka ngandung makna ilmu. Ilmu ngandung makna apa? Iman. Ilaihi yas'adul kalimut tayyibu wal amalus salihu yarfa'uhu. Iki amono yukharifuna al kalima ngowahi ing pira-pira kalimat an mawadhi sing pira-pira panggonane kalim. Lah dene mergo ngandung ing atase kalimat la ilaha illallah. Ya kalimat thayyibah ngandung ing atase ilmu Allah, ilmune Allah. Ya ilmune Allah Subhanahu wa taala mu Allah iku kowe. Mudzakkar saiki. Wa nasulan lali wong akeh, disit tinggal wong akeh taroku hawan ing bagian masibah. Bagiane dekne ditinggal. Lima zukiru sai barang kang padha dieling wong akeh umur dipintar di kalam nafis parah. Min ittiba'i Muhammad dan angkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaya ngono wong-wong Bani Israel digawe dening Gusti Allah atine atas-atas. Kitab Taurat diowahi. Kitab Injil dipunapa owahi. Bagian ini ditinggal. Mekok songkok kabeh iki kepencut ing atase napa dunya lan hasad. Wala tazalu lan ora gisil-gisil sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fattal. Ningali sira tubuh lahiraken sira. Ala khainatin ing atase pengkhianatan khianatin hidup saing bani soal jenak til adi wa ghairi landian jenak til adi illa qalilan aing wong sikik minum saing bani soal minum aslam ono sing islam siti-siti o ono sing islam yiku ora ora sampe puluhan lima puluh luwe pira ngoten mawon mongko atusan apa wis lah sing wis islam iku jadi Islam tak terus. Jadi Islam apa? Tak terus. Kayak Abdullah bin Ubay. Kayak bin Al-Hadis Ustaz. Kayak bin An Ibn Abu Ibn Al-Akhbar. Iku putrane Ka'ab bin Al-Akhbar. Ang Ka'ab bin Al-Akhbar. Ka'ab. Iku sok. Turunnya Islam kabeh. Songong Yahudi. Jadi Allah. Illa kalilan. Sikit nembuk. Usai Islam. Fa'afuan. Mongko ngapura sira anu saking Yahud. Wasfah. Lanyo ngapura sira inna allaha yukubun muslimin. Kaman sekuli Allah ikut demen Allah. Ing wong kang podo. Gare bagus-bagus kabeh. Fadimanak waduhim nifakohum. Mongko sebab oleh ngrusak wong akeh ing janjine waja'alna qulubahum qasiyatan aku ndadekno atine ingkang napa atos harifuna al kalima amma wadihi ngowahi ing kira-kira kalimat tara sing panggonane wa nasu hazan tinggal ing bagian mimma zikru sing apa sing diperintah diperintah ditinggal ora gelem napa nglah orang gelem lakoni wala tazalu tatan ala khainati ora sisir kuwi irsani bertelakno ing atas ke pengkhianatan minhum illa qalilan minhum aisyu nang bangsa Israel fa'fu anhum waswah innallaha yuhibbul muhsin ta saiki ya apura wae kuwi fa'fu anhum waswah. Ngapura sira waswah. I
إن الله أسكن الله إكو يحب المسلمين إكو تمن الله المسلمين أي وان كان كيف أكثر سبه ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم إيه بطوائي Langkang akeh kang padha ngucap ladina inna nasara. Sune kita iku padha nasrani kabeh. Iku nah pengikuti Nabi Allah napa Isa. Iku yang rusak janji. Artine iki nerangno perjanjiane wong nasara. Iku padha karo perjanjiane wong Yahudi. Akhire dirusak. Sejana di Allah Subhanahu wa taala. Nari kau Yahudi sing dijanji wong gede-gede, rawas turunan. Bareng wong Nasrani wong Khawari. Wong sing tukang ugaung, Mbah. Belum gagal. Dadi kowe ora iso maju. Wong musakuri terus. Kiamat yang tak. Paham ya, Ji? Ada farkun. Jadi kau berangan yang atas saya uji gagah-gagah. Mah negak turunan yang gede. Iku rawas. Saya itu waminan lagi naqalu inna Nasara. Mengakai saya Nasara ini, ya tak, ya tapi atas saja. Ini yang iman, wong khawariin. Tukang umbah, umbah. Atas. Memas. Ini iya. Wani kanjina, kanjina bika. Yono sing kaka. Yono sing apa? Yono sing apa? Kere. Yono sing kuto. Yono sing apa? Desa. Ya kok yang desa tak? Iki amat. Muda apa pikiran kanjina? He? Dina ono wong desa pikiran durak berikun sekolah noni kuto. Radilin eh ini kan. Paham ya, ya. Ini kisi pelajaran ini ya. Minal ladhina qalu inna nasara. Rantai wakil kaya kan ucap ladhina inna nasara. Akhirnya misakohum. Ngalak insun ing misakohum. Jalu ewa ya aneh. Sing barang sing sepele. Orang kata juluk menangka. Dari Allah Ta'ala. Wa idh qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunzila 'alaina ma'idatan minas sama'. Mau bisa Gusti Allah niku kersa mboten nurunake rampatan ning langit lho. Mergo pikirane pikiran ambeng ngoten mawon ya. Iki Allah, coba iki ajri Allah ya. وَإِذْ قَالَ الْحَوَارِيُّونَ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ هَلْ يَسْتَطِيعُ رَبُّكَ أَنْ يُنَزِّلَ عَلَيْنَا مَائِدَةً مِنَ السَّمَاءِ قَالَ اتَّقُوا اللَّهَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ قَالُوا نُرِيدُ أَنْ نَأْكُلَ مِنْهَا مَنْغَنْ غَاطِلُ نَفِيسَ مَنْغَنْ مَنْغَنْ كَيْدُ مَنْغَنْ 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 Allah ini oleh jamban lagi. Bareng tok kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam macam-macam. Desa ya ana, kutha ya ana, barat ya ana, timur ana, ireng ana, putih ana. Lho iki kanjeng Nabi. Lara iso menang yo. Mulane bareng kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah ana ing Madinah. Kumpul karo wong desa-desa. Susah. Kapan iki dite menang? Nah dihitung jam lah nih. Udah kaji Nabi ku mu'jizat. Eh? Mu'jizat. Udah lagi kota Medina. Nah ikan iku kepingin kaji Nabi udah wonten Taif. Mergo kapan nih Taif panggonan sing gemah ripah nopo lo? Gak tak hijrah ke Medina. Dia harus ngono kersane Allah. Ning Medina ana wong pinter, nang pinterane iku mergo saka wong Yahud. Dadi ana wong Medina iku pinter, nang wong napa ya? Yahud. Lah sing paling pinter Abdullah bin Ubay. Pinter-pinter wong. Sampai sedurunge hijrahe Kanjeng Nabi,
niku Abdullah bin Ubay yen iku arep dipun dadakaken kepalane napa wong Madinah. Bareng hijrahe Madinah dadak Abdullah bin Ubay tersingkir kalah karo Kanjeng Nabi sing pemimpin Kanjeng Nabi. Mulane sahabat Ansor matur kanthi Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, sabar Kanjeng Nabi. Isbir ya Rasulullah, fa innaka qad alimta ma kana li Abdullah bin Ubay. Sama apa bisa Abdullah bin Ubay ini? Wong sing budaya tapi jodohin kepala, yang sing pinter, naik bareng sampean rapuh ke Madinah, Abdullah bin Ubay ketinggalan. Mulane nek ana wong sing banget wong ketinggalan, wong pinter ketinggalan. Iku ya Abdullah bin Ubay. Tapi nek terus dadi apa munafik? Mulane Kanjeng Nabi dihormati wae, iku njaluk apa? Jalan urusan ini sama nih dan isi dan tapi kok isi mandi ya enggak mau ngasih orang kafe ini campur jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam campur gak bisa jadi siji gak kena ngedurno siji gak kena ngedurno eko umatnya Kanjeng Nabi ku kumpule poro wong sing iman datang siji Kanjeng Nabi. ومن الذين قالوا إنا نصارى يقولون لك كابه جدي بكي جدي كنيتان جدي سن نبي الله موسى كذا سن نبي الله عيسى سن كلم إيمان وان سن بكير كا عيسى كاسل وانا sampai وانا حدث قوام الدنيا على أربعة سبتو سنين من أنا بابات أنا سن سكي أنا سن بكير سكي تاك wong dong ora mandi wong sugih. Kapan ana wong kepengin sugih, jumane gak ngira mandi. Mugo selamat dunia ala arba. Nggih. Mulane Nabi ku ora tau njalu sugih. Eh? Nabi ku Allahumma ahini miskinan niku jumane. Ya Allah, sampeyan uripaken kula dos miskin. Wa amitni miskinan kula sampeyan becai dos yang miskin. Mugo wong sugih iku nek mlebu swarga nguri. Mulanya enak-enak wong miskin mebus warga gulun orang-orang apa sih ditakaknya orang di mobil, orang di ekor, orang di iki itu mebus warga gulun ya tapi gue jalan wong pikir kabeh yukar ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini ngerti ini orang yang suka, orang yang apa pikir maka wong sugih iku dadana sing iso wa aqrudullah qardan kami pun ngene iki guys lha ora ngutangi sing ngutangi Gusti Allah sapa maknane sing aweh dana sapa nek ana wong sugih ya mari baru kaji Nabi iso ke Madinah pikir kabeh penggawane kuli kabeh manol kabeh iki kapan menangi. Ya, terus Allah jahit campur. Ada itu campur dari gimana? Jika ini apa sih ini buang itu supaya orang kena ingat asin mantel karung Islam. Kue jadi pikir alhamdulillah ini aku mandi dengan ini. Kue jadi suka ya alhamdulillah ini aku iso kuat ingat asin wa akribullah korban. Wa minal ladzina qalu. Ini sih yang dipisah kayak ini. Lani ku senasa ngake kan podo ngucap istilah dina inna nas. Lani saya ngake ngucap inna nas. Soro, akhut nari sakau. Lala kusin ing perjanjian ni kama akhut na ala bani Israel al Yahud. Nanging fana suru hazan. Mongko podo layung ake hazan. Podo tinggal ing bagian ni mazukur bihisil injil minal iman wa ghairihi wa naqadu al misa. Lani podo ngurusak ing perjanjian. Wale akhirnya dioper. Dioper karo wong Bizantin. Jadi asale pendeta-pendeta iku Nasrani. Nasara iku wong-wong napa? Turunan wong pikir-pikir sampe Khawari. Gitu nggih. Akhire wong Bani Israel iku dijajah karo wong barat. Akhire wong barat sing ngoper ing atase kepala-kepala agama. Jadi kepala agama iku asale wong turunan Khawari. Hawariin lah, wong hawariin, hawariin ni wong pekir, pekir tu gampang dipengaruhi.
Eh? Ora tau rokok dikira rokok enak wis gebas. Eh? Ustaz ya iki. Iki zaman Nabi Isa alaihi salam. Kepalane wong pikir-pikir iku al-Khawari. Lah napa wong wong pikir iku dijajah karo wong sugih, rupane wong barat. Jenenge bangsa dijinkin, bangsa dijin, wah. Bangsa napa Romawi, ya. Napa akhire kepala-kepala agama ora wong Bani Israel nang bangsa Romawi. Mane ana persen Romawi. Akhir entek wis kan. Iki zaman raosake iki. Kebegini, orang pekir itu kurangan. Sampai dawe kaji Nabi, apa sih ini? Gampang-gampang ajaran kubur itu juga pekir. Kadal fakru ayyakuna kufra. Parek-parek kekufuran itu meh-meh apa? Kepekiran itu meh-meh apa kubur? Ya? Dibunuhnya gampangnya raka ruang. Sok bu. Oke, sih sok gak. Ngeburuhi gampang. Iki riwayat iki Allah Ta'ala iki sing terang nang Bani Israel. Tapi iki tok kono sing tok ngene. Baru kanjeng Nabi lak gak. Itu amar ma'ruf nahi munkar. Ono sing suci ya ono. Kok sing jeneng Utsman suci. Sing pikir meh donga terus mau nangis terus ya ono kaya Abu Bakar. Iki sing campur. Jadi rakyat sahabat-sahabat itu campuran. Sahabat Utsman suki. Dia oleh mengaruhi orang suki. Orang buta apa-apa. Ya. Nah ini kok kaji Nabi. Ngundang ma'al perang yuk, perang Tabuk. Kaji Nabi yuk bantuan. Sayyidina Utsman bantu walung puluh. Apa? Walung puluh apa? Walung ewun apa di? Dinari apa dengar walung kelo? Orang orang suki siapa di mas walung kelo? Sekarang kumpono tak kelo wae kangelan ya. Jadi Sayyidina Utsman lain apa suki? Ya. Nah, sing tukang donga kaya Abu Bakar pekir wis gak roh langit. Sing gagah wis gak kena dipengaruhi Sayyidina Umar. Sing ilmune akeh Sayyidina Ali karramallahu napa? Wajah. Ya iso mau pisah iki jenenge Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ojo misah-misah kowe, ora mung fanatik kok pikir kabeh ambruk kowe. Wae zaman Nabi Allah napa ai? Isa, mergo Hawariin. Golek wong suke-suke kabeh gagah kabeh, ya repot kowe. Sombong, kaya gini isna aishara napa nakli, nakli tadi. Jadi kabeh, jadi ini kini kawitannya ayat, titik mau ilingon nikmati Allah, lan ilingon perjanjian ini Gusti Allah. Jadi gagal, zaman kaji Nabi, wau bula, kaya tak bisa perjanjian zaman, barra ibn ma'rur, ini anu macam-macam. Fana suhazam mengkolali mengakain bagian mimma zikro bihi fil injin dan iman wa gari wa nafadu al misaq lan potong rusak mengakai al misaq ing perjanjian fil injin dan iman wa gari fa arrayna mongkon nibak na insun bainahum antarane wong akeh al adawata ing perusuhan wal bagdo ila yaumil mulanya orang Nasrani ku ya raisa jadi siji, orang Yahudi ya raisa jadi siji. Ini sampai ilah yaumil, akhirnya telu podo. Mulanya ini riwayat ya. Jadi ini riwayat telu, orang Islam ya raisa jadi siji, orang Yahudi ya raisa jadi siji, orang mongkap, orang anu ya raisa jadi siji. Nah ini ayat diterang telu podo. Mulai perjanjian mau terutak. Apa rupanya? Sembayang. Itu oke? Awin apa? Zakat. Terlalu apa? Iman. Papat ngutang ini duit. Ning Allah. Awin jenis mau papat. Lama ya, saya ini yukare papat di sinaman tinggal. Terus gue nek bab agung papat di waya. Dukung sebuah belum ya mas jasa. Nggak usah. Kata perang. Nek perang malah jadi pemberontak. Mulai kapan ono wong Islam sing muni perang iku pengatur-pengatur keamanan. Nggih. Matani aksi garok ngono terus wae. Sesuk sing dibus ora wong kabeh nang wong Islam. Ngono Allah ya iku. Perjogene mergo wis kadung global. Global wis kadung global wis campur aduk.
kowe takok negara Arab. Iku biyen ngarani negara Arab. Saiki diarani negara Timur Tengah. Iku pinter akal. Akale setan. Mergo nek diarani negara Arab janji hak wong Yahudi. Paham ya? Kan bareng diarani negara Timur Tengah, iku akhirnya sing duwe hak ora wong Arab tok. Yo wong Arab, yo wong napa? Yahudi. Pinter. Oleh gawe jalan. Jadi ana wong bicarakno saiki ning Timur Tengah wong Arab tok iku kebinger. Wong arane wis ora negara Arab, tapi diarani negara napa? Paham pun ya, Allah. Lah gawe kaya ngono. Nggih. Wis kaya ngono. Lebang jalan ini Timur Tengah lagi orang Arab tak? Iya, itu kudu dipikir. No? Wong Arab itu kudu dipikir. Wong senajan cilik, wong menangan. Wong Yahudi. Wong Arab kapan roh wong Yahudi melayune padha karo. Padha karo anu ngoten, nggih. Ya, bare pun nggih. Ibu Allah gawe. Itu wis kae kok. Kok iso iki telu-telu iki padha. Padha ing dalem bab agamane sing nampa kitab saka langit. Nek kowe takok sing bener ya mu Islam tok ning gone Quran sebab sing diterima ning swarga mu sing agama napa? Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falay yuqbala min huwa wa fil akhirati minal khasirin. Saiki tau ning bapak dene ramane sing ayat semono ki ya. Saiki bisa saiki wa apa apa aqamtu shalat wa ataitumul zakat wa amantum birusuli wa azzar tumuru kan semua jinjung rusul itu jinjung kaya senajan wong Islam ya kudu jinjung Nabi Isa mergo iku hakikate ya Rasul senajan ora wong Yahudi kowe kudu jinjung ing atase Nabi Allah sinten mu Musa padha wa aqratumullah berkelem danane Allah kelem utangi, ojo macem-macem gue. Lha gue kapan perang saiki sedang saiki? Ora ana wong muni perang saiki kejaba rusak wong Islam dhewe. Sing mudhur ya kancamu dhewe, anu ya kancamu dhewe, malah ra karu-karuan. Saiki tunduk wae saiki. Apa ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri. Tapi papa iki aja dilangi rupane napa? Ya iku, rupane akom tumus sekolah. Wa ataitumuz zakah wa amantum bi rusuli wa azzartumuhu nomor parte wa aqradtumullah qardan hasana iki wis iki wis kok mangkane ing atase mongso ing atase campur sampean delok mawon saking pintere wong-wong barat endi sing ngomong Islam ora genah. Saya ngomong, sama jelak mawan. Jadi, kalau nak ngomong, jangan nangan-nangan. Ya? Sebenarnya kapan Islam tak sing apik. Dunia kapan sing diri Islam. Kok malah rapi. Ono Islam ngono. Ono Islam ini. Ono Islam ngono. Ono Islam terus. Ini Timur Tengah ini. Okay? Mesti itu pokoknya mata syahadat. Gue. Besok rasa salat, ya rapopo, ikut rapopo. Ini terus. Ini. Ini. Ono Islam ngono, kowe kapan ono Islam apa jenenge iku? Ono wae. Nek jenenge ana sing uang aweh zakat, aweh ono ora ana sing iku. Ono sumur ya jejer ya ora ana sing atas nama Islam. Ono iku iki sing aweh bantuan ning ngene Bosnia ya ora bismil Islam. Dunia kowe ngajmat. Iki Allah gawe kaya ngono. Mulane ayat ana sing kaya mungkin iki. Lah kowe iman ning Quran ora kok iman iki tok nek iman kompok kawi dari Quran sampai akhire napa Quran. Maca Quran ngerti gedet-gedet. Iki lagek kaya ngene wae sajake wis kok padang gamblang oleh cocok. Iki lak cocok kabeh iki. Iki Al-Qur'anul Karim. Mulane turunno mulai zaman tahun 600 surah sampai saiki tetep Al-Qur'an diwaca tetep eko tetep iki tetep pas. Kowe nek takok Islam ora usah merak kono. Kabeh ora usah merak wong sugih ora usah mikir wong kabeh. Eh? Lah nek ngene ya uti golek Isna Asyara naqiban.
Wani-wani Nasara sing apa sing Nabi Allah Isa wong khawariin wong pikir kabeh, wong pikir kabeh kapan. Ora tau rokok enak, dulu iki rokok enak wae terpengaruh. Iki sahabat napa hawa? Khawariin. Karena kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam macam-macam raja angel kuwi. Mulai orang-orang khasais itu kejapa dikai orang-orang yang kini, yang kini gak dikai. Kini dikai ngono orang dikai ngini, itu umatnya kasih Nabi. Ono kiai mau kongkong ajak-ajak mubu metu, ya raisa. Isi dia mau mulang tak. Nih, sehingga saya norami langsung tukang pidato. Tukang pidato kan maknani Quran, api meniman jadawajat, kiri wajidawajidahu. Orang yang jahat Allah. Jadi tak kira. Mulai sahabatnya kanjeng Nabi juga diri-diri. Kau tak kok nak ilmu Sayyidina Ali. Tapi nak yang dalam pabrikan itu bukan tak kisah yang Abu Bakar. Kena berpok wani-wanian kentur sangi patutnya Sayyidina Umar. Nak ingin kepingin suka kaya Sayyidina Usman. Sehingga bedah negara sampai ke unjinjiku kabeh keluarganya Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu. Sampai ke Syam, sampai ke Mesir, sampai ke Libya, itu kabeh keluarganya Sayyidina Usman. Gitu kan? Okay? Nengkuin yang belah isi salah, isi itu ngilmu rana kejepur Sayyidina Ali. Karamallahu wajah, ini segini. Supaya kabeh, muk cakup kabeh dadi Islam sing bener-bener kaya dene iki sing diterangake ing atas iki ayat. Aja kok bareng iman Sayyidina Ali, Utsman dikafirno. Ya ono sing ngomong Abu Bakar dikuak kafir-kafirno aja. Iku balik meneh kowe. Balik ing atas golal, umare nggone ayat kene Allah Subhanahu wa taala yo faman kafara ba'da zalika minkum faqad dhalla sawa asri. Bagaimana qadhim li aso sampai dirusak janji sing kare ngene iki. Mergo kawitane ayat ya ayyuhalladzina amanu dzkuru ni'matallahi 'alaikum wa mitsaqahu allazi wasaqakum bih. Eling nikmat Allah Islam, eling janjine Allah nalika kajira dibiat ning ngone para sahabate. Dibanding-banding karo BAT Nabi Allah Musa, dibanding karo BAT Nabi Allah Nabi Isa alaihi mas. Akhirnya, saya kira semestu titik persamaan. Bainahumul adawah wal baghdah. Nah, ada Mesir, Musa orang kafir yang Sudan. Nah, ada Irak, Musa karo Kuwait. Semua terus. Jadi nak kira orang ngono Musa yang ngono iwe ikut esque mangsaan selasa mau pikir jodoh. Terus Allah gaya gaya kon. Tapi uang Islam diri karo uang Yahud, uang Nasara ide tetap kapan dingin jauhi kungu Quran ide aman lah wasami. Lalu uang Yahud esca us di sini rakanat. Jadi uang Islam orang kena mau rakanati. Senajan tukaran. Orang kena ikan ngelaknati wong Sudan, orang kena ikan ngelaknati wong Mesir, orang kena ikan ngelaknati undi wong Islam, kabeh mangkala la ilaha illallah dakhalal ibadane. Bitafarruqihim selak perintah-perintahnya wa Yahud Nasrani wakhtilafi awaihim Nasrani kura kesenengane. Fakullu firqah itu beda. Untuk isa kabani golongan tuh kefir tukas kiru ngasana al-ukhra. Golongan sini ngasana iki, golongan iki ngasana iki. Lakwe jadi ngisam ojo katu sing iki. Masih ojo su ahli sunnah. Kwe ahli sunnah orang kena ngapirna sing liane ahli sunnah. Asal izah la ilaha illallah. Iki katri kefir wa sawfa yunabbi'uhumullah bakal berita yang akeh sapa Allah fil akhirah bima kanu yasna'un sebab oleh yang akeh itu yasna'un apa dua kali fayjazim alaih maka mas Allah ing wong akeh alihi ingatasi ma kanu yasna'un fa'agraina bainahumul adawata maka nibangan sun bainahum al-adawah wal-baghdah. Ini panik seksa.
Jadi siksaan ini Yahudi ya podo. Ya? Nasara ya podo. Saya ini orang Islam ya podo. Tapi orang podo yang dalam bab laknat. Nek laknat gak ada. Ya? Ila yaumil qiyamah. Muka maring dino kiamat. Sampai kiamat. فَسَوْفَ يُنَبِّئُهُمُ اللَّهُ فَكَانَ لَيْسَ عَنَّا إِلَّا اللَّهُ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ سَبْ أُولَيْوَنَا أَكَهِ إِكُ بَطُّهُ أَكَهِ كَبِهِ وَنَا tempat ibadah diri-diri ini tempat ibadah paham ini tempat ibadah bagian ini tempat ibadah bagian ini lalu saya diusnya saya ini ini anu nih orang sampai itu kafir kafiran. Berdua orang cocok menurut dari mami, paling berdua. Eh, jadi susah sih orang dicocokkan dah, tapi cuma kangeran. Ewan, leher, cuma nih kalau gak cocok, cuma kalau gak cocok serius-serius. Ini aku cuma nih Mekah. Baru aku nih cuma nih Mekah, saya ingin konangan. Berdua ono radio, ono kapal terbang. Lah dia nak gelap gampang dia nak. Gak cocok nalikos saya ketahui sekapukul. Aku cuma ini Mekah dan kucing anda. Jam loro lagi ngetekong kececer. Wah rame Mekah. Tutup tambah. Ada ini bingung koi. Mereka ngerti nek Mekah itu kayaknya jam 4 turun-turun. Ah, misal tengah 5 lagi apa? Cuman, jadi ada ngakuali jam 2 kondor rame Mekah. Ini apa sih ngantar kaum pintu? Tidak ngerti, tak apa putih kini Mekah apa patang jam setengah atau lima jam. Fakirahna, bainahumul ajawat wal bagwa. Ya, tengere, orang si biasin gak cocok, mergo panggonan ibadah sendiri-sendiri. Paham ya, Mung, ya? Iki panggonan ibadah iki, panggonan ibadah iki, panggonan ibadah iki, panggonan ibadah iki, ngatur, ya? Karena orang Islam senajan diri-diri naik rasi diri orang ngapain no. Tapi kepingin luai ngontor wasawwa yu'abu rabbi umullah lantakal meritakan yang waksa Allah bin rasnau ini tahdib ini gue wang masalah wasawwa yu'abu umullah Allah lan bakal ceritanya akeng Allah bima kehendaknya. Bakal diceritanya. Kapan yaumul kiamat? Kanggo sejarah dunia orang kok yaumul kiamat terus belum kan? Yeah? Lupa ke janji ono janji neng wong Yahud, janji neng Nasara, janji neng wong Es. Engkau kafe bakal diceritani Allah. Sopo sing tukang ceritani kok Nabi Isa? Nah itu temurun. Paham benda ini. Tanggo tafsir dari tafsir sejarah, ya. Yeah. Jadi uku ono wong kondo ngono kafe, uku bakal uku Allah Subhanahu Wa Taala nyeritani kebenaran. Kapan nek wis Nabi Allah Isa napa? Mulane temurune Nabi Isa dene lailul lisa. Orang kok ngalamat. Wa innahu la ilmu lissa'ati fala tamkarunna biha. Ayat. Wa innahu la temesuri Nabi Isang kok la ilmu. Itu jadi ilmu. Kawru lissa. Jadi nekwis Nabi Isa temurut iku orang tengok ngalamat. Wis ilmu nyoto. Mergo. Kok wayai fasaufayunab biumumullahu bimakanu begitu kandangnya aku Nabi Isa ya kabeh arani aku Nabi Isa maka Nabi Isa benderno Al-Quran benderno ingatasi Muhammad orang ngakoni ingatasi penyelewengan Yahudi orang ngakoni penyelewengan apa Nasrani. Paham ibu diri
iki cara sejarah, paham ya? Cara tafsir kami saiki bakal diceritani engko bakal diwales ning Yaumil Qiyamah. Paham ya? Iku. Jadi Allah wa aghrayna bainahumul adawata wal baghdha'a ila yaumil qiyamah. Wong Yahudi fa alqayna ora fa aghrayna. Jadi ayat iki cerita Allah lagi ngendika. Jadi iki pembahasan asal fa aghrayna. Liwane uyaungki fa alqayna bainahumul adawata wal baghdha'a ila yaumil qiyamah. Ayat iki. Mulan. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق بكل ذي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق بكل محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجب مولى يا صلي وسلم إذا أبدا على حبيبك خير الخلق نبينا الأمير النائب فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نعم مولاي I'm not